Asli cik latih ya Pak. Ayo Pak Bu. Ayo Bu Oke, baik. Ati kesesa Masno, monggo. Yo. Ayo. Oke. Mas Paijo, jelas. Yo.
atimu kok geloro to, Gel. Ati iki kene. Tapi iki mau apa? Mosok ati kene. Oh, cek ndek ati ta, Gel. Ati kene lho ati. Kowe cek duwe ati to. Oh, kadang kala karo aku ki ra ndek ati, oh, Gel. Piye rumangsamu kowe iki? Ceplas ceplos. Aku Aku ra ndek- penono ya, Mang. Aku ra ndek ati tak perkosa lho. Tenan. Ani we. Aku malah cek mikir-mikir ramane merkosa cek ndek ati. Oh, cek ndek ati. Oh. Anggapan aku ra ndek ati, Kang. Mau sapa, Gel? Sapa? Sing mau ngombe es kan lho. Batuku. Aku cetakno sapa? ART. Di Mas Ari mau intinya. Mas Ari, Wonge turu. pengen turu tenan ta? Bar ngombe es bubuk. Kok plus anti mau tang iki? Oh ngono. Aman berarti ya? Aku Oke. Oke, kepen aku ora duwe ati. Ayo. Bukel aku ora ati ngono ta? Li, oh bukeran di hati ngono? Heeh, kowe menawa bukel ora ati ngono. Bukel hati-hati. Oke, baik. Mati dari aku ras. Tenan wae wani araku? Wong dek ra duwe ati iki bebas, gak bakal kena hukum. Oke, baik. Oke. Oke, bidai. Ora birahi musim kedua. Oke. Apa? Ibu. Oh, puber kok musim. Iya. Lilo aku kudu lilo. Cemburu. Aku nek gur karo Fitri Tegal ora cemburu. Iki wong elek kabeh ora pati. Lah iya, aku nek sing kasih mau kok aku cemburu ya, Gel. Nak Epa, Ragil, Fitri, rapati ayu. Lah kayaknya mau sapa, Jayu Gel? kowe. Kai mau lho. Ada nih Mas Hari apa? Gon aku pitutenono no. Oh, titenono ikut kan ngomah ditinggano dikuncani pintu nek njaba lho. Kae di bawah aturan saya itu. Kae. Neng kene wani titenono nek kan ngomah. Iya, Mas. Bawa di video call. Oh ngono. Kalau di tangan Oke, nanti malam ya. Oke. Oke, Mas Hari. Aku istri. Aku mulai ngene pangku. Oh enggak. Jatahe paling enggak. Heeh. Oke, baik. Tapi palang merah ya. Gak kanggo. Ora kanggo, Ragil no. Nano. Cakepane sing tenanan nano. Lah mau piye? Pungkasane tak trimo urip. Lakon. Heeh. Ngono ya. Kuwi Dik. Lilo aku kudu lilo.
Indonesia. Indonesia. Yo, jelas naga. Jelas naga. Ayo masukane monggo. Bapak Ibu, ayo monggo Mak. Ae. Mbak Epa nggak mau absen, Mbak. Iki member-membernya luar biasa loh, Mbak. Sabda Pandita. Ini dilanjutkan apa lagi, Ma? Apa masih liwung aja? Ganti sih. Apa? Lagune dangdut pokoknya iki disuwuk sik Mas. Ganti malih ning dangdut gara-gara sebotol minuman. Oke. Nggih. Sabda Pandita.
lanjut diwalik dangdut Broken Head 2. Monggo Bu Haji. Mas Sumiran. Oh, Mas Sumiran. Ayo Mas Anen. Mas Wakil. Ora apa aku iki dadi wong priya. Ora apa. Ora apa aku iki ngone tresno. Kenyataane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Ora bisa tak kedepe yen weruh sliramu jejer dheweke aduh tresno umbar nafsune asmara lali aku yen to nyanding wani koyo Iya, dadi bojoku apa bojone bola-bali kok gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Jejer
liya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa esek-esek rasa tresno esek-esek sliramu ra bisa jaga selalu luar biasa Bu Bang. Aduh klinciku oco lawange apa mengo mongko iku dadi klengon nanku iya mesilane bogel modar lho tenan untung bogel cerdas Pak iya Bu tintingan weng sing sindane malah bicara Jawa tenan Pak MC ini buatan bogel lah kancil bunuh diri iki rasanya ben kaya neng anu Mas pinggir kali toh ngopi seruput nah ini suara manuk ngono lho Mas ngalor itu tepung gelang mung cilik ya kan loteng betul saat dibayar Pak soalnya kadung remuk kaya ini gatel kabeh sikil aku kuri Mas gue ada jengklong tok yang ini ya aku kuri gue pernah ada jengklongnya ya aku nge-MC lagi nih gini lho kok jengklong ora kowe iki anu jane target iki sing single ngono gue ora gatel lho nih gak saipo bunga rasaku ini gatel ora Mas tak gak kukuri Mas masa cangkem gatel lho kene iki lho yen bali bakal tak pondok gong i gong lah ngono lho iki diagem malih kena ora kok kok bocah kok ora diperkosa ae kena ora kok marai keri ae apa dia keri ya marai ngono marai ngobengi kota asik Mas. Ora, jenengan jogetnya malah kaya wong anyang-anyangan to Mas. Iku ora anyang-anyangan dile. Mudeng pura dile iki. Dile kok kaya anyang-anyangan. Dile ya ngono kuwi. Cara cepet ngene iki lho. Kok kaya kabotan manuk ngono lho jenengan kelek joget. Manuk cilik jaremu.
Lah ya apa nembe nganu bisulen apa piye? Ya ora nek delay yo ngene iki ya Rik ya. Delay musik karo sing joget iki Keri. Ya sing penak ngono lho. Oke. Ora ngono, Bud. Lu ngomong cak banter ki ono iki malah dicilekke kok ngene kecret bocah yo. Lu ngomong banter ki ono. Pantes. Tak unter saya Mas, tak unter. Ben. Ben banter ngono lho. Beteng aku nyanyi karo Epa cekeli ae aku. Hah, nyekeli udah joker kono lho. Lu ngomong etan Surabaya terus Bali rangone mangulon lu konyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta. Hop Mas, hop. Ada joget. Gak sido kayak cucu le Mas ganti Mas ya. Korbane skill iki lho. Dincek iki. Matane kowe iki. Aku gak ero Mas. Wong mata ning kene ora ning kene kok. Nek iki jenenge mata kaki, mataku ning kene. Ngidak kancane koyo pas sendal senengane kowe apa piye? Ora lho. Apa jale apa piye ya? Kene iki adi ya lho, mesti aja koyo ngono kuwi lho, Mas. Aku mau ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Kurang ada lho para kirana sisan lho. Syukur rasane. Jebul ora ketemu. Oke. Jebul ora ketemu. Gak apa-apa antemi wae. Gak apa-apa. Kuwi tentara lho Aku nih. seneng aku. Aku seneng nek diantemi. Tentara lho nih. Intel sinden. Marai ke mau engko sore ke Mas. Kuwi kok sik tak cerita. piye? Senengane ndemok-ndemok penyanyi kuwi. Iya, Bud. Sama kowe. Iya, Jan. Anu Jan malah derak-rak kowe. turu karo penyanyi bareng. Yo. Pengen ngerti sapa? Sekatel kabeh sikil kok Mas. Padahal sing ngamong sing ki sing dicekel-cekel. Wis, was lo. Lucu ya, lucu. Wis sirahe bar kebalang botol kuwi. Lah iya to. Dibukane jahitan tok kuwi. Marsudi kan. Dene nyaman ke demo kebalang karo aja. Oh, anu to, nge-grab to. Durasi apa kadung sepi kok. Ya wes sing nyanyi kowe ne, dang. Nyanyi yo. Dang, ngene. Dasare MC. Kok. Aku Nyanyi. Nyanyi dhewe. Yo ditonton yo. aku mau MC foto di esok wis yo. Aku bagianku wis bar. Kok ngono penyanyi dhewe kono. Iya to. Kok apa-apa kepisan-pisan Lah iso. cah kae. Ngetel-ngetel pas juragan. Wah menang wis bayar. Wes Karepmu ngono lah. Ngemuk penyanyi seneng. Siji-siji Malah turu karo Fitri barang mau. Ayo. Sebantal. Iya, sapa kowe? Karo ke? Ayo, Tang. Pak, keterangannya pripun, Pak? Keterangannya jenengan pun maringi napa dereng? Sampun. Oh, kebanyakan gurau. Jangan kebanyakan bergurau, Mas. Jadi lagunya yang enak gitu, yang koplo gitu loh, Mas. Jebul ora ketemu. Ya. Hah? Lah jebulane rusak-rusuk keburu nafsu yo mas saji seswa montang manting agate akeh aku dhewe kang kebanting
terus aku nyang Jakarta icik-icik sesak kebusen Aja olahraga aja klinciku aja beda aku terus balik Samarang klinciku wis ana kandang ala cepulan rusak-rusak kebun absu bekasane otang manting Es terus. otak-otak aku dhewe kan tepating Pak, ngeten iki garapan lho Pak, nganggo paket ketoprak udruk barang dadi tunggal lho Pak. Lah nggih niki Pak ketoprak ludruk nyanyi wis Mas pas lho. MC ne Ya iki wis paketan lho Mas, ngono Kuwi iki apa siji? syukur ketoprak ludruk karo nyanyi. MC ne Ya jaluk dhewe. Oh aku iki bagianku kok. Wes ta. Pak, matur nuwun lho Pak. Besok nanggap kula nggih sak rencang nggih Pak nggih. Mengke lak gayeng Pak. Mboten enten campur sari ngeten iki Pak. Nyanyi campur ludruk, campur ketoprak mboten enten Pak, yakin. Mbok golek Pak. Ning YouTube kathah Pak. karo sandalnya dibuat barang ya sandalnya dibuat barang mau jaran kurang kawin ya Kaya ngerti kerja. lah jaran kurang kawin ngene ngene deker payah Emang nek kurang kawin kok yo ngono kuwi. jarane arep pengen kawin ki ngono kuwi deker Jaran wedok kowe yo mau ngono kuwi. sangkas bayanono Nek jaran lanang beda meneh. lah piye Bisa ta? Lah beda ya beda meneh, Mas. iya koyo jarane kidang iya ngene Kowe kidang iso apa ora? gak iso Coba jajal. aku ora kurang kawin kok Ayo. Ora. Ora. Tarik. Ya enak orang ngajak jaranan ngono. Pak Lubar. Matur nuwun ya Pak nggih. Ongke. Gak ono jaran ongke-ungker iki gak ono, Mas. Nek kan salibir ki yo ngono kuwi. Ongke, uter. Ongke rokok. Sampan lho Pak Lubar. Iya. Penyanyi kayak duit MC ora, sandalnya nganti digawak barang padahal rokok iku tompo lho Pak. Sandale nanti, Mas. Sandale. Alah, Mbok di miskol. sandal bekas saya kuwi akeh. Gak apa-apa Mas kene lho, tak Cek duwe sing eman-eman. anyar Iki aku. sandal kulit lho. Lek ku tuku ki adoh-adoh kok magetan kok ya. Ya Allah Mas iki lho. Yo kene Mas.